warah dina iki. Karo Mbak Titin iki. Wajik kletik gula Jawa, kuwe becik sing prasaja. Wajik kletik rasane manis, kuwe becik ora lamis. Plesir wayah sore dina Ahad naksir solekah kokean ragat. Ayo, meneh. Meneh, Mas. Ye, Plesir sore dina Rebo. Iya. Naksir Wahyuni. Piye? Mbok diterusake. Nah, Mbak alon-alon mboten sak susu. Apa Iya. mau? Rebo lho, Mas. Rebo. Iya. Rebo iki tibane O. Iya. Rane bolongane. Ya ora kok ya. Enek apa ora? Enek bolongan. Enek ra ketung cilik kok. Bolongan irung. Masa ya kira. Dik Wahyuni. Marak sowan Pak Mino. Nggih, San. Sowan wonten laladan pundi? Lalatan Kendal. Kendal getasan nggih Pak nggih. Nggih, cetak getasan. Ngaten nggih. Wonten dalemipun Bapak sinten? Bapak Suparno. Bapak Suparno. Pak. Ajan. Ayo. Biyen si cedake no. Pak cedhake. Kula ingkang marak sowan Bapak. Sayang sih. Yalah yo ngalah nyenteng. Mbak. Piyayi putri iki ora nel-nelan kaya ngono kuwi. Putri, nak arep muni putri iki wingi aku wis sowan mriki iki. Lah ya ora percaya. Pak, jan ya. Dik Wahyuni. Wah. Badhe ngersake lagu napa, Bapak? Alah kumise kaya pager kecamatan ngene. Kowe kok ya ngono. Lah pripun ta? Lah nggih, Jan. Bapak Besan yo mari, Mbak. Bapak Besan I'm coming, Pak. Pak Mahfud. Kula ingkang marak sowan, Pak. Ngalah yo sengok kanan sengok kiri. Wut. Wah. Mbak. Bapak Besan diambung kok lendah. Ya Allah, Mbak aluse ngono. Aluse ora ning ringit-ringite. Lah niki paling kerok teket subuh. Lah iya to, Mbak. Wis tak biye warake nek kamu iki wanodya kok malah Ngono. bali jukir. Ora apa-apa, Mas. Glomeng sele kabeh iki. Iya. Heeh. Nggih, Jan. Sinatan pandonga Dik Wahyuni. Ngaten. Kanggo temanten Sarimbit. Nggih. Ditungake. Derek ndedonga konjuk temanten kekalih, Bu. Sampeyan sing donga. Aku sih. Ya. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan putra Mbak Titin. Iya. Nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok. Tenan. Aja kaya sapa Bapak Ibu. Kaya sing nyanyi niki lho, Bu. Kok le banter men. Kaya sing nyanyi. Ngantene kakung yo Mary salaman pengen salaman Oh, karo iya. kowe. Ya. Mas, boleh berdiri sebentar, Mbak? Nggih. Berdiri Yo, sebentar. sebentar. Nah. Nah, salim sih. Salim sih. Wah, istri sing soleh. Mas, iki kok endale diambungi do manut kabeh iki. Ah, ya bagus. Mas, kok kudu wundu lho, Mas. Wundu iki kudu sing resik. Dadak wudu sih. Ya ora to nak. Ayo berdiri Payu ora sebentar. batami. Mas, Mbak. Ditakoni, Mbak. Ya. Piye? Sakniki kalian berdua sudah sah dadi bojo, dadi jodoh. Ya, suami istri. Ya, Mas, sing diremeni saking Mbak niku napane bagian pundi? Mang matur, Mas, mang matur. Gematine, Mas. Gematine. Nah, betul. Lah. Lah kok do maido? Ora ngono kuwi. Saiki Mbake gendi. Ya, Mbak. Ya. Mbak, sing diremeni saking Mas niku napane bagian pundi? Lucune, Mas. lucu. Ya. Dadi nek ning rumah tangga
Iki yoga-yoga ki nek urung rabi rasakno sesuk nek wis rabi. Ning melingku siji. Piye? Kagem Mbak Ardina. Iya. Senajan Mas Priyo lucu. Nggih. Ning kok bengi guyune aja banter-banter. Lah ngapa, Mas? Lah krungu tanggane katene kae napa malah. Ning nek kok bengi guyune ger ngene kok, Mas. Piye? Nek kok bengi ketoke urung, Mas. Ya. Soale kamare sing gua ada beras kok. Oh iya. Mas, pengen kagungan putra pinten? Ya anak berapa? Kalih manut programe KB. Pemerintah. Nah, keluarga bercelana kae. Saiki laki-laki mbak dan perempuan. Ya, ini aja laki-laki karo aku ya Mas ya. Kode aku maksudnya. Ya, Mbak terus. pengen kagungan putra pinten? Manut sing ngetengi, Mas. Oh, ya kuwi. Yo, Nggih. nyanyi, ini kok adzan bisa narepan. Iki sing ora iso wong semene iki ora iso ngetengi kok. Siji Lah, yo napa? ora ngetengi garwane kulino. Iya. Jajal ngetengi Wahyuni. Apa? Angga, teater iki apa Dik Wahyuni? Nggih, duet. Oh, ja. Monggo. Iki aku suara lanang. Suara Wandu no. Ada ketresnan sejati bersama Ardeka Eksis Video Shooting Kusuma Audio Ser Janji prasna disakseni lintang-lintang ing tengah ing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan atine ngendi dawa ngayu sing tak anti-anti. Yo nyuara lanang tenan. Lanang tenan Mbak. Lanang tenan. Lanang. Sikat yo. Wong bagus aja sirane longso. Sinatang kakang diri sang binaga saribit mudrotan sang ajeng kori panggawe wae para sojo purnani glumadi ning ati soro purwa padangga sonol marep kanthi baik karahan kalis pinir ing sambikala lumantar pendali wara tatan bangkit damel orno bangalipun para tamu karengep damel guciya nuwun agung isi sampun Pak Sami mukasane matur kawula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula. Kusuma Audio Eksis Video Shooting Kusuma Audio Ser
tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada aku teka gedang tresno lalangan asmara gawe sepurasa nambani atiku jiwa kang mas tetrepna atimu Oke, sonten bengkel Tresnan Sejati berlalu kesempatan jadi ini tentunya masih bareng Ardika Campursari. Berikut Jeng Rani Anggra ini sebelum lanjut ke lokasi yang kedua tentunya kita kasih dulu tempat jenengan monggo. Ya masih buat Anda sukses untuk konco remaja semuanya. Kami tunggu request atensi panjenengan. Si hari ini tentunya masih bareng Ardika Campursari. Sasmito sang kembang wawayang nerajang pucuk sarine kembang kusumaning rantri mongsa wingi dinanti sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana
bersama Ardega. Ardega. Ayo Cami. Wanatya ayu utama ngepararumi kusuma mulat lan pronto akawisan sami nolo Ayo Sinomanya Putri. Kita joget lagi. Kabar arum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonse katon kinelo takkan diane jagat katresna. Ayo. Wahyuni. Ayo kita joget lagi. Kabar arum tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonse katon Lurah dan Pak Lurah kinelo foto dulu. kandiane jagat katresna. Sikat yo. Ser. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih hidup selain hatiku. Ayo ibu joget boten. Ayo ayo. Rembulan yang benar, nyakseni tresnakaku. Anono liya mong sira wong aku. Ser.
Darul Nikmat. Ya. Jan Bapak Lurah. Bapakku. Jar nggih.